Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu alla ila ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Salam kalujengan katentreman saha kasarasan mugi ka jiwa kasarira dumateng kulo panjenengan sami katur para sesepuh pini sepuh para kadang so mitra tresna saha tamu sinedahan kakung putri langkung-langkung katur dumateng bapa winarno pinangka duta saraya saking bapa sumarnoso ibu ingkang pantes ampi pakurmatan Kanthi linambaran tarap silok ing budi so ngaturaken agunging pangapunten awit ora dodo keparengipun bapa suradi saha ibu kula sinaraya kinan hanampi saha andhangkapi pangandika pasrah penganten jalu ing dalu punika Hananging satrempun kula matur kanthi lajeng Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken raos syukur ngasaripun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah kanikmatan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula satemah kita saged kempal manunggal kanthi pinayungan karaharjan. Katur Bapak Winarno ingkang kula hormati kanthi pungkewakaning atur Bapak Suradi Ibu Lumantar kula Ngturaken pambakyawi lujeng rawuh, Sinarengan Raos panuwun ingkang tanpa pepindan, Denne tindak panjenengan sampun kat sembatan ing karya, sampun nglarapaken, sekar cempaka mulya Sasele, pengantin kakung Nun bagus, Kunto, trihanggoro, putra kakungipun Bapa sumarno Soa ibu, Parwanti, ingkang bidalm, Dusun Dibal RT 3 RW 8 Desa Dibal Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali Kanthi Rahayu Wilujeng Nirbaya Nirwikala Kalis ing Rubita Dene atur ingkang pun, salam taklim salam kawijengan saking Bapak Sumarno lumantar Bapak Winarno Ugi katampi kanthi suka piyang Wardaya Kanthi winangsulan asesanti atur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene kangge netepi golong giliipun pirembagan ing dinten kapungkur, Bapak Sumarno saha Ibu ing dalu punika hanganti saha amasrahaken Pengantan kakung ingkang nami Bagus Kunto Trihantoro, putra kakungipun Bapak Sumarno saha Ibu Ingkang pidalem Dusun Dibal RT 3 RW 8 Dibal Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali. Hawit saking punika atur prasah pengantin jalu ing dalu punika ugi katampi kanthi suka gambiraning mana. Mekaten ugi sedaya peparing ingkang keparingaken Bapak Sumarno ingkang arupi oleh-oleh Saha delancang setali nempit ingkang isripun nggih menika arta. Soho sarat sarana salatri rabi katampi kanthi asto kekalih. Mudki dadosna tanda tali ning katresnan. Saha angerataken anggenipun sami bepisanan. Hambok bilih sampun titi wanci tumapaking gati. Penganten sarimbit badhe kadhawanggahaken miturut adat widi widiwidana ingkang sampun cinengker wonten ing dusun mriki miturut daya kakiatan bapa Suradi saha ibu sakukupan katur Bapak Winarno ingkang kula hormati hambok bule sampun penganten sarimbit sampun kadau panggihaken panjenengan sedaya dipun suwun lelenggahan kanthi mardu matikaning penggalih dadosna no tamu agungipun Bapak Suradi saha Ibu ingkang saperlu badhe hangestrani saha paring donga pamuji dumateng penganten kekalih sumrambah dumateng sedaya keluarga ngantos paripurnaning jati. wontene dawuh saking Bapak Winarno Bapak Winarno binjang dinten Sabtu Sorya kaping 1 Juni warsa kewu sekawan likur wanci tabuh kirang langkung wolu dalu pengantin saribit dipun kaunduh saha badhe dipun tepangaken kalian keluarga saha togo tepalih Di ing samangke Insya Allah dipun dipunostoaken denning Bao Suradi sah ibu Ambmbo pilih paharkan ing dalu punika sampun paripurna panjenengan derek badhe mundut pamit lengser saking wisma pahargyan mriki tebih saking raos panundung bapa suradi saha so ibu lumantar hamung derek akan wilujeng kondur mugi tindak panjenengan dumugi griya soyang sowang manggih rahayu basuki pinanggi kalian keluarga kanthi suka bagyo Katur Bapak Widarno ingkang pantesi mudarsana. Mekaten lan semanten atur panampi saking Bapak Suradiso Ibu Lumantar kula. Hambok bilih anggen nampi karowan panjenengan sedaya kirang ing samudayanipun mawantu-wantu agunging pangabunten Saking kula pinangka wakil saking Bapak Suradiso Ibu, kathah cecar cawahipun anggen kawula matur. tu amargi kiranging sesrepan saha coluk ing pansankula Hammong tumadadah lumebering Samamudrapangaksami. Ing wasana kanthi nyebat asmanipun Allah Subhanahuwa Ta'ala, Pangeran ingkang moha welas saha moase Bismillahirohhman Irohim penganten kakung Kunto trihanggoro Kulo Tammpi. Kanthi bukasanipun atur Bila tofik Waldayah, warido Wal Inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Paripurna sampun atur pasrah saha panampi ingkang salajinipun,